Selamat siang Lur. Saiki aku ono ndek toko Roy Dewantoro. Ngenteni bojoku blonjo. Cek suwene blonjo apa ya wong wedok. Jan lemot, lelet. Jan ono sak jam engko paling dituku golongane uyah mbek terasi to, men. Iki aku mek nunut lungguh nang ndek kene. Bojoku blonjone nang ndek sebelah. Ini mbek ngopi-ngopi lah enak ono rokoke bareng. Enak lagi ini Lur. Wes, jangan. Kita kali kono, sorame kene. Wah, arek ora jelas. Disangkano aku wong ngemis le. Oh, alah mek 500 pisan. Roy nandi? Kon metu. Walah Lur. Wong gandenge koyo ngene disangkano wong ngemis lho. Kenapa? Sopo arek wedok? Alah rewan, kuwi mah. Emang anyar. Wis suku sih ya soalnya tandinoan. Cewek. Untuk bagi. Kena wedok metu susune takon ae opo dah. Ana apa? Ngenteni apa ngene bojone ah? Wis di bojo. Hah? Wis di bojo. Rondo. Aduh. Ngenteni bojone ah, men. I blonjo mbung golek opo emang cek suwene. Anu, Biar dicurikno. anu kopi-kopian elek. Kopi. Ono sih aduh mono. Iya. Aduh. Gawe iki mangan udah. Ditokno kabeh wis. Suwene ra juga kopi lah, ayo ngene lho omong-omongan karo kopinya. Rokok pikiran. Oh. kopi kapan nih? Ora omong iki. Oh, lah, gawe iki mang. Kok gak boleh kutuk. Murni ku. Om Blitar apa? Wah, ngawut ae. Pahit. Sopo ira ya Allah, ya ayune. Wis tak salatan ae ya. Suwe ini si blonjo apa kayak mang guys? Bonjer ginang paling. Kata sepedaan. Hah? Kata sepedaan. Alah, sejarah Mas. Acara motor-motor kan kan? Motor Kok motor apa? Kopdar. Oh iya kopdar. Akhirnya motor. Jarang lagi Mas Ber. Pandemi ya? Sarang-arang. Kopdar. Aku ya rada-rada vakum masalah ya rumah tangga lah ini. Gawe tok iki. Ya Allah, iki maneh telu siji loro. Aku ora betah aku. Tak ono bojone jatah apok malan. Oh iya. Delon. Mingkem oleh mbek ndelok iku. Kok netes iku. Lek. Oh, dek iku. Antem salah pringisan ae. Dus. Nokon-nokon Mas Ber yo, lokon sik lho. Mane umat-umat. Ya apa dodolan ketan rame ya? Mangkrak. Ya apa ambek susume pandemi ngene iki dodolan wangel tenan. Enggak sandang pangan wis gak penggawean wis kabeh padha ae kabeh. Iku ning ngono omah. Hah? Ning ngono ndek omah. Ono. Pupute no de panjen. No de bakal. Ada. Berarti ada bener. turune pancen dari siji yo. Iya ta. Oh, alah jareku dhewe. Bojone nang Pakak Mas Per. Wis penggawean iki Mas Per ya. Kusume Covid ini wis. Woi, Angel. kudu semangat. Semangat tuh. Masuk arang-arang semangat tok ya. Oh, ya Mas Put. Yes. Melu kok. Engko ae kok. Mati rapi enak. Hah? Wah, enak dah. Kalau kan biyen ae rapi. Ping piro? Sedino sampai 6. Jeng ayo nikah rek. Teklok. Mumpung. Oh, gak mendem kok wong enak. Betul. Gler. Nanti bojo. Hah? Bojone nanti. Nang Tegalan. Oh ya wele nang Tegalanku dituwarno digebuki. Bojone. Oh, sampean dibiri ya men aneh-aneh mek bojone. Tenan. Sing apa iki, Mamen? Ketara bojo tok. Iya. Lungane mentos tangi. Biasanya tangi ini beduk. Yang sergep yang ini. Nanti arek ayu mau rek. Si rame jan. Ikan enak api. Di. Dowe ini cara arek modele. Rene. Rene dulu. Ini otak kandani. Dulu. Lho, jagen kono sepeda ini ya. Ini yo.
Delok rambut. Iku rambut kene apa yo? Sare jaman saiki ora sekolah. Iki rambut Rambut senil. kenging kabeh. Caring tok iki paling. Aja pringisan tok ae. Wes tak gepuki tenan kok. Aja caring ae rambutnya cekak abang. Nah, jaman saiki ada wis pandemi ra sekolah. Tugasnya mengget game ae jeneng FF tok iku. Potongane arek-arek lucu-lucu yo. Wae ngono. Rambut abang ijo kuning kok pitik sewuan kok. Terus. Lho, dek maneh. Rambutnya no. Kok potongan luntur iku. Kami Fer, kopi gawe wingi kok emang. Iku sapa sing ayu maneh yo? Oh, iku Bisa? iku arek loro lho. Karo aku wong ndi yo. Ngawur sing kerudungan lho. Oh, arek wangku iku ah. Iku ora rabi yo. Durung Jan? Durap. Si Ajir si Umalas lulus oleh setahunan paling. Orang tahunan. Ayo ya pembeni ke agenda San Mori ayo. Next time. Ayo. Tanggal 12. Pedaku ora kuat. Hah? Pedaku ora kuat. Aku kuat. Lumayan lah kayak bahasan konten-konten. Kok aku lek nggo Supra sing di Toyota apa nggo Honda ya? Terus sing Avanza lho. Lah iki arek mangko ya. Apa? Arek mangiko. Iya. Saya mau kayak arek saya. Banyak bot yang umur anak itu pola iki. Apa wis ah? Ya manfaat iku manfaat. Oh ya wis. Ya wis lur suwun. Kontennya hari ini sudah mari. Terima kasih. Terima kasih lur sudah menonton video saya.